sinambi midhangetaken malih Mbah penawi saking keluarga besan saking Medan kasuwun gumanti foto sekanten menika wonten bintang tamu ingkang sampun rawuh monggo kelangsungaken mawon wonten Apri sekalian Mimin. Lah mbok ngene iki to Pri, kowe iki lho teko keri dhewe, lah kok Mbak Minis ning kono mbok yo dikancani dituntun apa piye lah kok mah ditinggal. Aku ki teko keri ya ning alasane lho. Ngapa? Kono, kowe engko metune rada keri aku ndak kalah ayu. Wong ngono. Lambemu wasis kok tumbak cucukan. Nek cara seneng karo warga Mbayat apa meneh sing dadi ngatine juragan batik. Terus biasanya dibatik karo gur kain to. Ketang tresnaku njaba njero karo Elsa. Tanganku kulit kuwi lho tak batik lho. kuwi bekas koreng. Oh, batik. Koreng to. Aku nek batik. Ning dina iki aku perfect lho Mas iku dandan. Oh ya kudu Mbak yo. Tak pol-polke, sanggup tak pol-pole. Warna apa jenenge kebaya tak pol. Ning katinge potongane ra seneng. Lah ngapa? Cendak banget nek kanggo wong ra seneng darane pamer gelang ngene iki lho sing ora seneng. Sing ora seneng. Alah. Kaboten. Pirang gram kuwi pirang gram? 90 no. 90. Gek saiki rega emas kan mundhak. 1.300.000. Kuwi rak sing Mas enom. Sing Mas tuwa ki 2.400.000. 2.400.000. Kalikan 90 gram. Kowe nek muni ngono kuwi ora ning aku ngono ora apa-apa. Lah piye? Lah kuwi sing nampa pakete Shopee aku. Shopee. Tapi buat orang yang tidak suka ini darani sombong takabur. Tapi buat orang sing iso menelaah, oh iya, ternyata wong wedok ki nek diblonjo bojone petutuk wong lanang ora selidutan ya iso nyelengi. Iku ora nggo pamer, sok nggo jagane anake wayahe bayar kos, anake njuk tetak, sedina sumbangan cacah 6 bareng ngono ki nek ra ndek gelang ngene iki terus piye lho. Wong yen duwe mas-masan iki dinggo tabungan ya Mbak ya. Tabungan ora dinggo umuk. Iki kok krungu-krungu nggon sing wong tetakmu piye? Nek anak njuk tetak. Kuwi ya Mas kok. Mas Sukimin. Prok lho mriko iki. Derek Bingan Nggih, derek monggo. sedonga kagem Mas Andi Pude dan Do Elsa semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Putrane nek metu lanang dadi wong lanang tenan. Tenan tulen. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Tenan. Aja kaya kowe. Kowe no. Ya Aku kowe cek, lho, barang. nek aku body language-nya sex appear-nya aja ketok wedok. Nek kowe kira. Wedok apane wedok? Wedok kok nek nguyuh ngadeg. Engko nek Apa wis tak weruh? Oh, neng wis gelungan kebayaan neng ngisor wit gedang iku tar. Basan wis arep rampung iki kejang-kejang lho. to. Kae ngono Wis saking nikmate ya Mbah. kae ngono ngetus kok. Kok kejang aku ya ngono. Nyen sawu iki rahasia kita tak buka sithik ya Mas Andi. Karo kanca-kancane kan wis rak iku nyen wis sakar. Dadi Mas Andi ki sadurunge tok njuk Elsa. Jane wis arep ngayunke aku arep pek bojo aku. Arep pek bojo kowe. Aku terus ngene iki. Aku dilema to. Antara rumah tangga apa karir aku ngono to. Aku wegah nek dadi wedok gur ngadung wong lanang, Mas aku pengen mengejar karir iki, kowe golek wong wedok liyane ngono kuwi. Kowe ngerti Sidane ora? Pripun? Mas Andi iki pengen bojo lek men. Lah piye? Kon ngewangi ngelas. Oh iya, Mas Andi ki ning omah ki ya duwe garapan las ngono gawe las. Oh iya. Permainan anak-anak ngono kae lho, Le. Lah Iki kuwi nyaket bapak engkang ngamengku gati. Injih. Pak Suhodo. Pak Suhodo menika. Nggih, sembah Iki ora mak ibune Nduk Elsa. Iki namanya Dek Elsa. Nggih. Injih, matur sembah nuwun, sehat selalu. Bahagia ya, Nak. Nggih. Pak Suhodo. Iya.
Pak Suhodo, sehat selalu nggih, Pak. Pak, sungkem kula, Bu. Nggih. Nggih, Pak Suhodo matur sembah nuwun awet panjenengan gadah kagungan kersa sampun nimbali kula kalih Lekmin. Nggih menika saking raos tresna kula panjenengan pikantuk bebingah hadiah saking Apri Mimin. Aja bondo donya lho, kene turah-turah no. Tidak dapat diuangkan, tidak dapat dilupakan seumur hidup. Apa? Hadiahnya ciuman dari Mbak Mimin. Nah. Kitang tresnane kok, kitang. Dereng tahu diambung lho. Kok ana rasane piye, Pri? Rasane piye? Rasa pripun, Pak? Kaya diseruduk. Lah, kok sih niki wae nak Mbah Imin sih. Mbah Imin kok disuduk. Coba yen Apri piye rasane? Iya. Coba. Nggih. Sembah. Lah wah, ya niki pripun? Ya niki pripun, Pak? Iku rada penak niki. Rada penak nggih. Napa beda? Saya rasa bapakmu wis arep seneng. Ora, lho ndalik Apri. Lho, nek Apri kan nganggo nafsu. Heeh. Nek aku kan nyate persahabatan, seduluran. Pelek. Ya Reza, Mas Mbak Andi Nuwun, Bagio Bapak. Mulyo. Pokoknya hanya maut yang memisahkan. Saiki zamane zaman nganggo HP, multimedia. Apapun masalah kita ojo di-share, ojo gawe story. Gawe story kok aku nyetori bojone apa nyetori maratuane ra mudeng, bojone ra mudeng ning wong sak kecamatan kabeh krungu. Kuwi sing diarani mikul dhuwur mendem jeruk, bojo asmane bojone iki ngono kuwi, Nok. Disimpen rapet-rapet ya, Nok. Nek pakmu gedhe ngandani iki dirungokke. Aku ora udu ustad, aku ya wong bodho ning ra ngalahno nek sharing sama kamu ya. Iya. Pokoknya nek wis omah-omah kuwi kudu ngugemi Kempet. telung on. Apa kuwi? Siji sregepo takon. Takon ki budayane pedan piye, budayane bayat piye, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung, kudu saling menghormati. Terus oncing nomor loro. Nomor loro sregepo ning pawon. Dadi kesenengane garwane iki apa, senengane wana tuane iki apa, lagiane piye, paribasan iso, paribasan kowe sudah nrateni. Oncing ping telu. Siji takon, loro pawon, nomor telu sregepono nggonmu kelon. Nah. Kok tekan kelon barangi piye Rasa to, dulu. Itu bukan satu-satunya tapi salah satu kunci kesuksesan rumah tangga. Aku ramu karo bojo kok bojone tangga kowe tak anu kok aku. Lah jan kowe dadi Aku lho Mas Te. Lah kono kan alumni kampus Ngaren. Kan di kuwi. Ngarendeng. Oh cerak nggone Mas Andi. Oh, iya. Iya. Mas Andi, pokoknya bahagia selalu. Bejo donya, bejo akhirat. Nah, padahal ki lho, Lek, kancane penyanyi ki ayu-ayu tur ya akeh. Kok sing dipilih Elsa ki sing mbok senengi opone bagian ngendi? Coba jawaban di. Ngemake Elsa sik no, aja ngemake Apri. Dhisik karo aku. Oh iya. Apa kok karo kowe pri mesake Andi. Bagian Apa sabare apa gematine apa galake? Soalnya ana wong lanang sing seneng karo wedok galak. sabare. Oh sabare. Kaya judul lagu ya, Mbak. Wis pengen ndi anak pira Mas Andi? Ndara. Pira Mas? Satu. Satu mbok loro. Dadi nek sijine nyambut gawe ki ana kancane mbokne nang omah. Dadi nganten ki mbok sing semangat dadi maneh kok satu. Niki Pak Zuhada terus protes tuh niki. Pripun Pak? Pripun, Pak? Maksudnya satu-satu gitu. Oh, satu. Mentahun ra apa-apa recel ngono. Nek Elsa pengen anak piro, Nduk? Oh, manut sing ngetengi ya. Wong edan. Nyanyi aja sih. Iya nyanyi, kita nyanyi selamat ya Mas Andi dan Mbak Elsa. Kok nyekelek kene. Ya foto sik no, Jas. Oh iya foto dulu. Iya. Foto dulu. Tak kempet foto tidak. Lagunya Kusuma Wijaya ya. Aku apa ra ya, Jas? Hitungi, Kak. Itu. Hitung. Iya. Ngene iki ayo ketok lenang itu raan. Lah sing ngarani wedok sapa nek tuapuke. Senenge. Iki lenggah bapakku Pak Surono karo Pak Kemo lho, Jas. Oh, iya, nyuwun Kak. pangestu. Nggih, menika Pak Dalang nggih. Pak Dalang. Aku tak nyanyi ngajek ngarep ya, Nok. Men aura aku kecantikan sing positif ki ketok memancar. Ya nek petengan Lek, kowe nek nggon padangan jenggotmu ketok ya. Mbok ora aib sedulur dibuka, Pri. Apa ya do jenggot ta, Pri? Pripun Mas, cantik mimin apa Apri? Lho, Cek, tak nyun pirsa ya. Heeh. Cantik mimin apa Apri? Lho rungokno. Sik. Tapi mriki ibu-ibu Ah, sing ibu. ibu, cantik. Ibu sing budi sik. Cantik mimin apa Apri? Apri.
Apri jarine. Berarti nek ngeling ndika cantik Apri iki mirsani nganggo netra telanjang. Mata kok wuduh. Maksudnya ning nek cantik Mimin berarti nganggo mata batin. Soalnya iki ayune kan mergo pasang Sik ngene susuk. Mbah, Piye? sing moto telanjang, sing nganggo kacamata, coba. Dipakai dulu, Mbah. Endi to mau? Diagem riyen. Dipersani rumiyin, Mbah. Nggih. Nek Mbah, Nah, jelas to, Ayu Apri napa Ayu Mimin? Ayu sedaya. Ayu sedaya. Sedaya. Nah, positif ngono kuwi. Positif. nek Mbah Imin mesti anu, mesti Ayu Lekmin. Lah ngapa? Lah mergane channel padha kasapuane. Nek niki ayune mergo suntik putih, nek kula mergo air wudu. Rak pun beda. Air wudu nek salat nggo ruko pas sarung. Ya sarung ning motif kembang melati. Ayo Pak Is. Ayo Le, kan Mangga. bagus. Ngladeni budhe sing anu ya, Lis. Suara Terima kasih sembah nuwun. Pangsul Kisi Ketat Moko. Saderengipun lampahing upacara kepareng paripurna kasuwun sagung para tamu tetepa prasetya lenggah wonten ing pilenggahan sowang-sowang pratandha yekti paripurna kati lamunta putra temanten samangke kaboyong tumuju wonten sak ngajenging korin payuhan boten langkung gangsal menit lajuning upacara kepareng paripurna awit pamundhutipun Bapak Suhada sarepet Ibu saged jawat asta mring sedaya para tamu sedahan sepisan malih kasuwun prasetya ngantos samangke kaboyonging putra temanten tumuju wonten sak wiwaragung setunggal lagu malih Mas Kempit sak sawen menika mangke paripuraning adicara sumangga Matur suwun malih menika wadhalipun wangsul lajeng palipun dumateng panjenengan sedanten sepidah menika dereng paripurna Bapak Ibu nggih sing saged lenggahan sinambi midhangetaken widowati widota saged berkanca putra dewa monggo kasuwun jumeneng menika wonten Sherly Amelia sekalian Lala jas panglipun dumateng panjenengan sedanten. Kene. Oh, nggih. Ya takoki wong loro ndak tak komang waktu iku. Alah. Wis digayangke bintang tamu menika wau. Alhamdulillah ya longgar ya Dik ya. Bisa rawuh wonten acaranipun Silvi pernikahan. Kumalasari duet karo Ajeng Febria Mas. Ngono. Kawin. Monggo kabeh pisan dulu salam dumugi tamu. Dalam ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng pepanggih dalam kula sak kanca lumantar Putra Dewa. Derek bepingah Mas Kempet Iya. kagem Mas Andi Pude Toys Ya, karo sama Mbak Pude Elsa. Campur Sari juragane kalian Mbak Elsa. Mugi-mugi dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal pinaringan kekancingan tresna ingkang soleh utawi solehah Mas amin. Ini Mbak Yu, wis paling dedonga, gandeng Cik. wedalipun nggih pun bengi. Oh, Cik. Ayo gendang nyanyi mengke dua tak terakan mari. Wong telu. Iya, Kami bertiga ngopo? kakak di tengah. Ya wis. Ya. Monggo Mas Faiz. Tiada yang lebih indah selain mencinta dirimu. Ruwa madya dumugi wusana menggah lampahing upacara ingkang kagelar dening panjenenganipun Bapak Ibu Suhada wis andung kaptata rakiting upacara kang pungkasan tuhu menika paripurna karana setunggal mbaka sawiji lajuning upacara wis lumadi kanthi permati lamun ta para paramu garing pahargyan nggih nyusung pasegahan arupi dedaharan miwah unjukan linangkung petiting payuhan wis katampi waradin mring sagung para tamu kakung Sena Putri anamung sung pariwara dumateng keluarga ingkang dereng kepareng foto mring putra temanten sak paripurnanipun putra temanten jawat asta mring sagung para tamu sinedahan samangke kalajengaken tata rakiting upacara foto keluarga. Kanthi mekaten
dumateng pangantining putra temanten kekalih kasuwun satata ing karesya Gondiri nggih keparing ambinayang karyangan timring putra teman sarimpit tumuju wonten sak ngajeng regoling pawiwahan. Pratana yekti lajuning upacara paripurna lajuning putra temanten tumuju ing madyaning regoling pawiwahan lampahira tansah gegleongan. Sinareng ungeling ladrang gleyong kinarya pratandha paripurnaning pahargyan kang kagelar ing dalu punika. Katitik putra temanten kekalih wis kepareng kakanthi mring para ibu pinilih kang tartemtu kala samangke sumedya kepareng kakanthi tumuju wonten sak ngajenging korining pawiwahan. Kang lekasing karsa sumedya keparing jumeneng jajar kinapit mring tiyang sepuh kang saperlu samya keparing jawat asta mring sagung para tamu ingkang samangke linggar saking madyaning sasana pawiwahan kang saperlu kondur wonten dalemipun sowang-sowang. Penyanipun Bapak Suhodo miwah Ibu Suyati namung saged angambali angaturaken panuwun ingkang tanpa winates pring sagung para tamu kakung Semana Putri. Wang kang wis kepareng sumedya paring panjurung pandonga pamuji satemah lampahing upacara lumadi kanthi permati. Anamung penyanipun Bapak Suhodo saripit Ibu Anglengganani anggenya kepareng sung aruh kirang anuh sung lungguh kirang mungguh minggahipun ngene kepareng sung suguh kirang lawuh tartemtu kewala andadosaken kuciwaning penggalih lumantar pribadi kula namung nyuwun lumuntring samudra pangaksama. Para kadang vendor ingkang samangke giya kepareng makarya ing antasipun tata dekorasi Abun Decoration tenda saking WD Tenda MC penyanipun Bapak Sigit Tatmoko miwah Kempit Pasaka rias temanten Adi Nakta rias penganten parandine rias keluarga saking Gawe Ayu miwah Agnes MUA dokumentasi Tom Kras live streaming Dani Production juru regeng Putra Dewa Campursari bintang tamu Duo Sinden Apri Mimin parandene lighting Ivan Production Soka Singkuyung Dining Pro kadang-kadang OWB Audio Sound System. Para kadang ingkang samya makardi lamun ton dadosaken kuciwaning ati lumantar pribadi kula kepareng samya bedah tangguling samudra pangaksama. Sumangga paripurnaning upacara kula dherekaken samya sung sesanti. Jaya Jaya Wijayanti. Sepisan merdika tetep merdika. Sura Dira jayaning kang murat suwuh brasta tekaping ulah Darmastuti. Rahayu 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 kang samya tinemu. Puput pepet ngatur wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konduripun dherekaken wilijing kondur Rahayu kang samya tinemu. Nuwun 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 matur nuwun.
Baik, kami ucapkan terima kasih di hari berbahagia ini. Alhamdulillah acara pernikahan dari Elsa dan Mas Andi berjalan dengan lancar. Tentunya dari keluarga besar Bapak Suhada dan Ibu Suyati mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Bapak dan Bu atau rekan-rekan mempelai berdua yang tadi sudah hadir untuk memberikan tambahan doa restu. Dan Alhamdulillah acara resepsi pernikahan berjalan lancar juga. Tentunya mungkin dari keluarga besar dari Bapak Suhada atau rekan-rekan mempelai berdua yang tadi belum sempat diambil gambarnya bersama kedua mempelai, nanti kami persilakan untuk bisa berfoto kembali bersama kedua mempelai juga. Tentunya di hari berbahagia ini kita akan kembali lagi bersama rekan-rekan Putra Dewa untuk menghibur panjenengan semuanya keluarga besar dari Bapak Suhada atau rekan-rekan dari mempelai berdua atau juga Karang Taruna atau Sinoman yang tadi membantu acara resepsi pernikahan yang Alhamdulillah lancar. Moga kembali hadir lagi dan kami ucapkan terima kasih kepada Mas Sigit yang sudah membantu acara yang tentunya sangat istimewa juga. Monggo dihadirkan kembali ada Citra Margarita kembali hadir lagi bersama Putra Dewa. Elsa. Elsa. Sing lagune di Paris, di London ngono kata. Oke, Citra kita hadirkan dengan nuansa-nuansa dangdut tentunya. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih pada panjenengan semuanya yang sudah hadir nggih. Ingkang badhe kondur, derakan kondur semoga selamat sampai tujuan. Dan diinformasikan kepada Bapak Ibu yang menginginkan momen ini melihat di AP, nanti bisa dilihat di live streaming di YouTube Dani Production nggih. Kesayangan. Kita berduet. Putra Dewa. Citra, Apa sayang? lagu ini saya berikan kepada seseorang yang suka dengan lagu ini. Siapa kak? Seseorang yang di rumah sana. Oke. Kesayanganku. Semoga yang di rumah melihat, mendengar. Betul. Nimas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu apa nih mas? Kurang ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bisa ilang.
Andi dan Elsa. Aku ra ngemis ning atimu miris, curiga rasane apa wis ana gantine. Kamu kok aku isih sayang, tresnaku ora bisa hilang. Aku ra ngemis iku miris, curiga rasane apa wis ana gantine. Mongko aku isih sayang, tresnaku ora bisa ilang. Dalam jaganan tresnamu, lapi kaya dene aku kan jaga tresnamu. namanya Bu Sinten iki. Namanya siapa, Bu? Kok beling-beling wajah? Kok sik tangannya di atas, goyangkan badan, semua teriak, yo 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 yo. Sayang, Bu. Semua tangan di atas, goyangkan badan, semua teriak, ho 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 ho. Malah kelingan Retno aku. Nanti lagi ya Bu. Nanti lagi joget lagi nggih, Bu nggih. Wah jan wajahnya meling-meling. Nggih, mangga Citra. Nggih. Baik, untuk rekan-rekan mempelai berdua kami silakan menuju ke depan sini bridesmaid atau rekan-rekan mempelai berdua ya. Yang kita akan langsungkan acara pelemparan bunga atau pelemparan hand bouquet. Baik, untuk pemuda-pemudi warga sini mangga semuanya berdiri sayang-sayangku, berdiri. Yang belum nikah, yang pengen cepat menusul mereka berdua menikah. Iku dunia apa ya ngisar nih. Iya, ngomong kok malah rasa ngoco ya. Monggo rekan-rekan semuanya. Dari teman-teman fotografer dan video syuting siap standby untuk momen berbahagia ini. Tentunya bersama Andi dan Elsa akan melangsungkan acara pelemparan bunga. 1, 2, 3 cium. 1, 2, 3 lempar. Oke, siap sini semuanya berdiri di depan sini yo. Kumpul. Ayo sini. Yo. Brimo. Brimo. Aku anggere kempul kok seneng Brimo ngono ya. Pak Is sing duwe mung Pak Is masalah. Baik, dengan hitungan ketiga ini cuma ini aja ya ini. Yuk, dari mas-mas di sana semuanya bergabung sini yuk. Ayo, suaranya mana yang di bawah? Oke, siap. Dengan hitungan ketiga, mungkin Mas Andi sama Mbak Elsa bisa tengok belakang dulu siapa mungkin yang dapat ya. Oke, baik. Dengan hitungan ketiga. Diayunkan dulu biar kencang. 2, 3. Ini baru pemanasan. Yuk yang cowok-cowok juga boleh. Mungkin. Oke, siap dengan hitungan ketiga kembali dihadirkan bersama Elsa dan Andi. Monggo. 1, 2,
3. Ye, nyosor aja ya Mas Andi. Iya, yo pengen aku. Oke, diulang kembali, dia lihat di belakang ada siapa aja mungkin yang dapat. Oke, dengan hitungan ketiga langsung dilempar. 3, 2, 1. Ayo sini dulu yang dapat bunga, sini dulu. Sini dulu yang dapat bunga, foto dulu bersama kedua mempelai. Dengan Mbak siapa ini namanya? Mbak siapa namanya? Udah punya pacar? Semoga dapat nusul ya. Mau kuliah dulu apa kerja dulu ini? Oke, foto dulu dong. Dan malam hari ini kita tampilkan bintang tamu yang akan muncul kembali. Ada Apri dan Mimin. Monggo untuk sambil menikmati lagu-lagu bersama kami, yang mau berfoto bersama kedua mempelai kami silakan juga. Iya. Oke. Coba kita goyang bareng, yang mau goyang yuk bersama Putra Dewa. Cantiknya kota Klaten. Salah. Sini sayangku, sini. Sini joget di tengah. Rindu hangat gugur. Jaja. Terima kasih. Kakak Mas Kempit. Mas Kempit. Terima kasih. Terima kasih. Primo. Itu tadi dansernya namanya Apa? Mbak Sum Siti Sumringa. Sum Siti Sumringa. Iya. Oh, ini Mbak Agnes nyanyi ya sama itu Mungil. Nyanyi ya, Mungil. Yes. Brimo. Bangga, tentunya buat rekan-rekan dari mempelai berdua yang mau berfoto bersama kedua mempelai kami silakan juga ya. Kali ini masih ada banyak sekali penyanyi yang tentunya akan tampil dengan lagu-lagu dangdut. Waktu masih panjang untuk penyanyinya semua bergoyang bersama teman-teman Putra Dewa. Yuni Juntul. Senyum manis di atas bibir berkuncur. Mama. Iya. Ya ampun. Oh nyeket dadi banyu ae. Jak kaya jaman biyen nyeket dadi banyu lho. Iya. Yen biyen ora nyeket, saiki ya saya akeh seket. Iki arep dong apa? Foto. Ya wes saya foto sik. Ayo foto sik. Ayo sik foto Yo, sik. sik. Foto sik ya. Ya. Foto. Sik, rungokno sik. Rungokno sik. Hema Viton.
Primo. Ya, kembali hadir lagi ada Mbak Yuni Yundo dengan teman-teman dangdut spesial buat teman-teman dari Pemuda Jika. Ya, terima kasih. Primo. Sekarang matu nggak apa-apa. Anu, Yundo li gawe-gawe kayak. Piye? Skor matu. Iya. Oh ya, Katresnan sejati. Oh, Katresnan gitu loh. Buat Mas Andinya. Oke. Bengi kok iso double ya. Coba aja.